Monggo Bapak katuran beksan Bapak. Pak Bel ya toh. Daripada sirahe ngaluh sakit cinta sakit rindu yen bengi ora bisa turu yen awan rada yen mangan amarga tansah kelingan Kowe kandhamu ayu mong sliramu yen wangi rapi yen awan ayu aja guyang-guyu lali anak lali baca lali wayang lali beto rasane wong lagi gendrong pilih bacot apa pilih urung yang urung tak trimo masalah Jan, bapake garayak ngantuk. ojo gak oleh ngono kuwi Sing semangat to, Pak. semangat ya Pak ya ngono lho lek ngomongi kene Pak ya rada rene yalah Oh iya lek rada sawayake ndredeg mbak ngono. rada ndredeg nggih ora apa-apa sampai lali Oh, jenengan ndredeg to, Pak? dredeg Sing pundi? sak kujur ya ora siman nek kuwi Oke. nggih Pak Jejat nggih Bapak waduh biyung anakmu kaya wong gemblung kapan dika paring pitulung cucuk mlebune karo kebacut alias kadung ngentekke sawah ngentekke jamur Aja, Panjilaran Marvel Audio, terima kasih. Juga ada Wijaya Cello. Yo. Yo, yo, yo. Yo, yo, yo.
bocah ayu aja kuwe